màu nơi áo xót đi nói sợ niềm đau mặn sang kejawi namung kali sepindah ngeraus bingah amergi syukur alhamdulillah dateng sedoyo nopo mawon ingkang dados nikmat
sang Allah Subhanahu wa taala dateng kita sedoyo sak rupi-rupinipun nikmat. Awake waras. Wargane waras. Anak-anake waras. Amin. Dene umpamane isik-isik loro ya tetep saged-saged dipun dadosaken nikmat. Pindah nikmatipun wong loro niku saged ndorong teng awak yambak emut sambat dateng Gusti Allah. Kine wong niku lewaras kesuwen niku sik lali karo Gusti Allah. Kaya perengon niku 400 tahun gak tau loro ngeluwi mboten nanti. Nenek lali malah ngarani dek awak dhewe dadi pengiran le umpak-umpakan kebablasan. Kaya kula jenengan sedaya niki nek umpamane uripe niku lempeng dalan tol lurus plong antuk akhire nyebur kalen syukur nek umpamane ming loro nek modal. Mula mergi niku ratan niku sae nek sing minggah-minggah itu membuat itu juga membuat itu sastra Indonesia gitu. Niku saking damel awake dhewe niku kudu melek. Mergo menggo-menggo arep menteng. Kulo kadang kawisipun aja menekek ming lara wong dipitnah wong iku rasane nikmat nek iso ngrasakne. Dina Dawai pun Sayyidinal Bakir rahimahullah radhiyallahu an. Wong iku gum iso ngrasake nikmate iman nek durung iso ngrasake fitnah iku dadi nikmat. Lek lumrahe wong dipitnah niku lak mun cincing-cincing sapa anu ngoten. Ning malah justru nikmat. Etong-etong awak wis kebagian kaya Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi niku bolak-balik dipitnahi kan lho. Alhamdulillah. Mula lara niku zahiruhu niki adab tapi wa batinuhu fi rahmah. Alhamdulillah. Ditilei wong. Piye, Mas? Alhamdulillah awakku wis rada penak. Wingi masyaallah. Dunia kok mubeng, sing ujung ngindasmu orang dunia mergo tekmu iki ora patek kepenak kuwi njuk rasane dunia mubeng nek dunyane iki jan menteleng biasa kok ya ngono kuwi wong lara alhamdulillah ya lagi iso dirasake legi yo legi nek pahit yo pahit wingi ku kabeh pahit apa meneh omongane bojoku pahit kabeh. Ya wong piye aku digawani rumah sakit iku sambate malah ngene. Loro meneh. Kapan warase? Wong aku sing ketok rindu ubah-ubah momong masak. Watur kae ngatur kuwi rese-rese ngelati meja kaca. Kowe lora-lora penak men. Lora penak utakmu ngene. Alhamdulillah kan saya ibu selalu tak kepenak. Jadi dokter lor apa? Bu hari urung ditemok ke, oh ya sebetulnya. Urung ditemok ke tambahane widol. Oh no lor apa orang ditemok ke juga ya, temu itu bingi. Sing orang ditemok ke tambahane. Bu, aneh kan aku mau mati kan. Alas mati orang salah satu dipikir. Sebenteng isi duwe sawis duwe sangu. Biyen sering ngaji ning kiri melu mulu dan hormat Kanjeng. Amin. Wani mati apa ora? Mati. Ojo le, ojo mati sik. Dunyane isih kudu geger kok. Ora ora, sama astu yen jamin.
Kadang-kadang wong niku nek diparing kenikmatan kesuwen niku njuk ora eling karo sing paring nikmat. Niki malah dadi perkara. Wa ittadana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Malah syukur ini gak ono, rumahsane biasa. Jajak rumahsane saking metu kawetan bendina ngono kuwi ora nikmat kok. Nikmat niku ning wong kadung biasa kesuwen, wis ngrasane biasa. Jajal suatu waktu niku sering metu kok kelonganmu ngono. Ora dadi perkara wong rumiyin niku tan 8 dasa pinten niku wonten napa grahana total siang. Lur niku begitu makreket. Niku langit niku peteng pitik-pitik dok. Dok napa niku kakok-kakok niku rumangsane wis maghrib. Uang niku ning ati rasane maknyek mboten kantenan. Niku wis ora eling bojo gak eling anake. Dhuwit niku gak eling mergo ora duwe. Nikmate mula lagune Ebit G. Ade sing judule Masih Ada Waktu. Bisa parane aku ra iso. Mumpung kita masih bertemu matahari ini. Mula pinten-pinten kenikmatan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek dateng wis gak ono, ora ono sing iso ngitung nikmating Gusti Allah. Lho ngono iku lho. Nek gek ora kepenak sithik lho niku kok le rasa ora trimone niku le geget. Ure pawe jaman tahun semono ngantek semene wis gak raga. Ure piku yo gak pesen wis diparingi ae bonus ya Gusti Allah wis kepenak-penake wong gantar wis do matek ning kuburan mbuh yo apa iku kabare karo niku awake dhewe sik urip niku wis nikmat ning kene nek gek kesandung sithik ngono ae rasane niku wis kaya loro selawasi kaya loro wit biyen. Ini dulu innal insan la zalumun kafar. Wong tukangane ngoyo tur sering ya mbek ngingkari maring kenikmatan Gusti Allah. Bangkang perintah Gusti Allah. Kenikmatan uang mulai melek ngantek turu ajeng tilem ngantek tilem ngantek melek-melek ini melek-melek ini ku mung kalih mawon tiang ini ku kedai. Syukur pindah syukur datang kenikmatan ing Gusti Allah. Bila ngantos kanjeng Nabi dawuh awak iku enek ros-rosan, sabar ros-rosan iku butuh disedekahi minangka syukron dateng Gusti Allah. Dir maca tasbih, maca napa maca napa, malah saged dicekapi kali sembahyang duha kali rakaat. Dadi nek esuk-esuk niku ngrasake tangi. Wae kok wong turu sing ora iso tangi kok. Alhamdulillah matanya dijajal. Cik so melek-melek tangane ngono. Cik so njotos uang aku sikile gerak-gerak no. Apa meneh sih dijajal. Oh lambene lambene no. Ngunang-ngunung-ngunang-ngunung isi alhamdulillah. Nenek tangi tutus matanya merem gak iso dilekne. Awak itu terus kaku ngejujur
arep pebah gak iso ngono terus piye? Ya sambatan. Payai kula nyuwun berkae jamti kula niki tangi dilem kados kunti kok ngeten niki kiyaine mborang ngerti aku ra ngerti karepmu dewi mborang ngerti wong sing dirasake saiki ku ndundukane wingi kok. Lah wingi karek nandur apa? Lah iki panenane. Mula Mbah Buyut kula niku nate ngendika ngeten. Setunggal wekdal wonten ing kangen pangestu Mbah. Nyuwun pangestu niki sederek rencang wonten ing kangen musibah. Ngeten. Biasa tenek wadul lula diri-diri. Wadulannya sendiri-diri ngeten. Gue ini gali duwe, mau ngeten. Dibuka 5,000, alhamdulillah. Gue Mbah Buyut nih ngeten. Ngene tak kandani ya nih. Nek uang ibaratnya wayah age udan, iku aja njaluk terang. Nek gek panas, ya aja njaluk udan. Nanti terus ditimbah. Lho nek panjen gek udan, ben ora kudanan, ya kowe golek payung. Ora sandungo, ya Allah Gusti udan emang belek keteng langit malih. Kulo ajeng lunga kali gendraan kulo. Nggak jabur mau kaya ngomongnya asem. Ini kaya omong pulau mungkin Mbah Buyut. Nek wayah panas ya jogiri. Ya Allah Gusti mangkumpul ke mendung kersane ngemuli kulo kersane kulo mboten kepanasan. Niki pipi mun kula labur mulun kula salam kempun dados putih memplak ampuna dados cemeng kileng kileng kula mun telas ragat kata Gusti mendunge kula diri ngempal keteng dhuwur kula lha kurang ajar Gusti lahir mangke guru ae ngono kok piye lha nek panas panas ora kepengin kepanasan yo golek payung. Payungi opo muludan ning ngiri kesumo. Alhamdulillah. Tenan pora. Randi duit ya muludan lor wawae ya muludan. Bujune minggat ya muludan. Niku lali kabeh. Wong niku nek mbon artine kepethuk ndek Kanjeng Nabi niku pun mboten nenten sing aji malih kok. Liyane nipun mun ora patek penting kabeh. Dene niku nek mulai kilingan maneh. Ayo pancen cobane disabarake mbok menawa mengko ana dina becik nomburine. Sambi ngenteni nek ana angin. Bisa ngilangi lho panas. Alhamdulillah. Syukure sing digedhekake Gusti Allah mesti tembung la azidannakum niku ditaukiti kalimah azid kalian lam takkit tur kanggo nun taukit niku la azid temen-temen bakal Gusti Allah niku nambah. Oh piye to? Mbah, napa? Kula nyuwun ijazah, Mbah. Napa? Kersane rezekine lancar. Iki mesti mergo ora tahu syukur. Nek syukur mesti tambah. Syukur niku pripun syukur kok piye? Ya ana ya ini ngaji kae.
tau mudeng yo apa awakmu iki. Syukur iki yo ngetokno bunga. Wa amati nikmati rabbika fadis ngene iku lho. Dadi nek dong penak iku cerita-ceritakno karo tanggamu karo sapa wae sing ketemu ngono. Angger ketemu wong sing diceritane eleki. Angger nek suwe-suwe ngene tak ketemu karo wong ora Islam lak ngene lho ngono iku lho ijeh mbok sembayangi. Pangeran mendino apa? Urip awakmu ora penak ngono, bakak ngelu ora ndek duwe. Ngono iku lho pangeran ndak siap mbek awakmu mbok sembayangi lha apa? Ora ngono. Memang samung Gusti Allah nek maring kenikmatan wis luwe-luwe. Kok sing digedhekke kok malah gersae ora syukur. Sing diceritake upami iku sing nikmate. Ya Allah Gusti kula nyuwun gesang berkah istiqomah. Nate pagi kali tiang Kristen rencang niku, rencang teng dunia maksudnya. Kamu sanjang kalau ngomong-ngomong, dia kabar ini, ya, ya baiklah, syukur, iya iya. Kamu serius, niku momen pendito kamu, joro Islam itu kiai, Tuhan itu kasih nikmat. Kalau kita tidak bisa bersyukur, tidak mau terima kasih, maka Tuhan itu akan ambil nikmatiku dan tidak akan pernah dikembalikan lagi. Nek awake dhewe niki diwenehi Gusti Allah nikmat, ning awake dhewe nampa nikmat iki gak ngerti syukur, akhirnya satu saat Gusti Allah akan cukup niki nikmat gak pernah dibalekno neh ning awake dhewe. Niki wong Kristen. Cobalah kalau mesti teman-teman saya ya Tuhan sudah kasih waktu itu hari itu tujuh hari sering jamaat maksudnya tiang Kristen hanya Tuhan yang butuh satu hari minggu aja itu aja tidak mau datang ke gereja kalau sudah 6 hari dia gunakan untuk dia sendiri. Hanya satu hari saja untuk Tuhan. Tidak pernah dia datang. Nah, ini loh. Kalau Tuhan nanti kasih nikmat. Dan dia tidak pandai bersyukur. Nanti Tuhan akan ambil itu. Dan tidak akan pernah dikembalikan lagi. Wong Kristen kok pinter kayak ini. Wong Islam kok apa-apa kayak diapurmu. Mila niki bahasane wala in kafartum in adzabi lasyadid. Mula sing penting iku gedhekno tak syukure. Nek ndonga iku aja kiri ujug-ujug karo Gusti. Kulo pripun niki ngegetno wong iku ya apa itu mestine yang pertama kali iku ya Allah alhamdulillah ngoten niku manane muji syukur dateng Gusti alhamdulillah Gusti kula pun paringi pinten-pinten nikmat niki nek kon alwahidul quran aspurna-purna dadak mengek terus ya kirim salam bikin kali Kanjeng Nabi Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nabil ummi nabil amin Nabi Rahmah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahudah sholatan wa salaman barokatan da'imah ilayamu kiamah lakon nembik mangke nyek matur ya Allah Gusti enten segede Gusti kula betah kula lagi keberuan ngono jadi sing diwadur ya ku siti ngalem mesek sing akeh ujug-ujug pripun iki Gusti
cara ning ngene kiai niku biyen nabi ora saiki. Waalaikumsalam. Lho ngono iku lho tangan iku wis cangking. Lagi ngopo? Gula kopi. Nek mikul gula klopo, beras, kantang, karo jagung. Wah. Kedengaran ini, inggih Pak Kiai, alhamdulillah dan panganan sekedik ngatur icip-icip yai. Ya, alhamdulillah. Niki rokok. Niki selamatan kula sekedik kali bojo kula kali anak kula Pak Kiai. Oh, bagaimana? Oh, sekedik. Namun gangsal juta. Lho nek wis ana iku nggih matur nuwun sewu, Mbah. Dalem sewan sing kita tunggu ki mriki nggih. Pindah semer badhe semer kali dengan Mbah Kiai sak wargi. Janep kak paling badhe nyuwun berkah donga pengestu. Heh. Bojo kula nembe sakit. Lara apa? Biasa, Mbah. Nanti ngeluh. Napa yang ngeluh, nggih mikir kula. Tambahane kowe dhewe nggih ning kersanipun tadi cepet manten nyuwun berkah. Donga Mbah Kiai. Oh iya ya, lek banyu. Alhamdulillah, lek banyu niku mung lah ya ana gula klapi ana jagung kluruk ning kono ning ndunak dipikul ijole mung banyu aku wasak gendul alhamdulillah. Matur nuwun Mbah. Iya, wis hati-hati ya. Gumgo selamat donolah noleh. Aja nolah noleh niku karang maune wis ninggali menolah noleh iki aja eman. Golek mikir kamu akeh men. Dene sak meme kok. Raimu. Asik. Rawuh sama astu yang minggu yo. Niku biyen. Nek mbok saiki niku boten. Bolak-balik tak ditakke. Enek wong waru niku mriki isu-isu. Dodok-dodok lawang. Iki enek wong kaya ngene iki gak gelem muluk salam yo apa iku. Dor. Dasare kocone niku nepok. Pintune niku wonten lawange niku wonten kocone dadi gedher gitu. Dor apa cah. Moga-moga. Enten apa? Wah, nun semu blai Mbah, blopi mangke. Bojomu ajeng manak. Bojomu manak kok aku sing mbok waduli ku yo. Nggih. Lah masalah ono apa? Nggih, bojoku lho ajeng manak mbon bet wingi men nglarani. Ha kok mboten jedol-jedol. Ini kowe iki kok ya salah alamat. Kowe iki nek bojo manak gawa ning gone bidan. Lah nek bojomu gemblung, gak ngerti agama gawa mrene tak ulangi sembahyang. Ngono lho. Mboten, Mbah. Lho kok kowe iki kandhane kok sing mboten. Maksud kula niku kesane kang jedang lah iya kuwi gaweane bidan ora gaweane Pak Yai. Nah, ngene mamane Pak Yai marah ning kono malah bayine mlebu meneh. Wis ngene wae. Kabeh kono wae Yai. Metu mbok ora metu kono wae Yai. Wis bismillah. Muka-muka kita ni mah wis lahir, ya. Ya Mbah. Betul betani apa-apa Mbah. Lah kowe rene ora nggawa apa-apa. Yento ya. Niki. Wong niku nek sing gedhe syukure Gusti Allah niku tambah senenge njur akhire nambahi ngene diparingi siti oi alhamdulillah ya tambahi ngono ya. Oleh
gitu. Lha niku nate wonten tiyang sampeke wadul Pak Kyai ya. Saya lagi butuh uang. Oh iya. Sama. Nah ini benar Pak Kyai. Ya benar. Saya mau ke Lampungan. Oh iya. Kalau saya di rumah saja. Nah ini anu mohon bantuan Pak Yai ada yang tak kayak duit kayak amplop lagi saya ini sekretaris dibuka dengan ada pulau kok dikit Pak Yai Mas sak mono ki nek cara aku wis akeh wong kuwi lho nek tak tukoke klenyem kuwi entuk sak duna itu nih buat cekek ini mutah-mutah tuh ya nenek gue jalur nenek kok duit tar gawe tuku mobil lah poe dan gue nenek ini mobilnya ini lah kok malah kok ini malah hari jengkel mulai nembek Gusti Allah ini gue kudu ngetok gini sing nitik ngono nek dimak paring Gusti Allah ya ana ya diuripi digoleke bojo dipakani mendina lah kok ya ora ana rumangsane. Nah niki tangi turu sing kudu dilakoni setunggal syukur dhateng Gusti. Sik nomer loro niki sing kata ya niku kedah sabar jadi sepisan syukur sing pengkali ya sabar mereka urip ning donya niku mboten enten sing 100% plek cocok karo pikirane diri oke. Jadi nih paribasannya tuku sandal nih kono wis diolah alih no tekan rumah dinggo ya sana tua nih lho kok bul atas ya kan gue pijes ya menurut tuku pijes nih kono wis disaksik-saksik rasanya bagus bosan nih rumah dinggo menceng nih ini kumpul kaya ngeten nih kumpulit pintu ning dunya mboten enten tiyang perkara niku mutuh. Wong adunya qadiratun wajifah. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajah dunya iku ibaratne kaya pawuan. Ning pawuan iku gak ana sing mutuh. Nek ana sego pincuk ya wis turahan karek sithik karo bitine. Nek ana rokok ya ming tegesan. Nek ana sabuk ya wis ilang gespere. Nek ana klambi ya wis karek gawe lap. Niku mboten nenten sing utuh. Niku donya kaya ngoten niku. Diyakinono, mula ora usah golek perkara sing penak ning donya wong ora panggo. Niku. Nek mboten ngoten, njel ngetokke syukure senenge, ya tandang kita sing lebih. Nek umpamane dengen tok musibah. Ya Allah Gusti. Tentu kesan keranten wonten donya menika panjenenganipun cobi ujian. Mila kula namung nyuwun Gusti paring ana kiyat-kiyaten dhateng sedaya cobi ujian saking panjenengan. Kula nyuwun diparingi ana berkah kegiatan Gusti. Amit mboten wonten ingkang saged kiyat nandangi perkawis. Napa malih ngajengaken ujian, napa malih ingkang awrat
kejawi tiang menika pikantuk kegiatan saya berjela haula wala quwata illa namun Gusti mbok bilih ngantos kula mboten paringi kegiatan iki sepunten jawab pengapunten panjenengan ingkang kathah dhateng kula Gusti kula tiyang ingkang kebak salah kebak dosa kathah lepat lan kekhilapan kula rasa kados mboten pantes mboten patut kula matur tentu panjenengan ingkang sampun pirsa kados pundi kawontenan kula Gusti. Namun lajeng dateng sinten malih kula badhe nyuwun pangapunten toh ingkang paring pangapunten namung jenengan niku panjenengan Gusti. Ngantos kula mboten pikantuk pangapunten saking panjenengan dados napa awak kula Gusti nangis. Nek wis kaya ngono agek aktivitas malih napa ingkang dados damelanipun teng gesang tentunya sening sawah ning pasar lan sak pituruté. Uang iku nek wis tobat njuk ngapura nek Gusti Allah wis resik kesalahane. Oh, insya Allah hasil gaweane Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Ya, wis karek loro iki. Mendino iku mung karek loro syukur kalih sabar. Nek dong enak, syukur. Dong raka enak, sabar. Ono angin semeribit. Alhamdulillah. Ono angin kok panas. Ya sing sabar orang jo-jo ngersah. Kandi sabar. Insya Allah, Gusti Allah maringi berkah yang kata. Inna Allah ma'asso. Jadi wong ini kok juga susu kudu rampung. Muka yang ini gini. Ono waktu ni, misal umpamane diparingi wonten keluarga sing sakit, ya karang loro ya bertompo, tombo ni ning di sing dodol tombo ning rumah sakit, gawa krono, tekan kono ya kudu sabar, wong tekan kono iki wong loro pirang-pirang, sok kadang kalane, wong sing ladeni ning kono sing nampa wong loro iku ya mung wong mbah wong pira njur kadang kalane mrogo sangka awake kesel semenge durung turu nunggoni wong lara terus njur nek nampa wong anyar niki sok ora patek geduga ngene kadang-kadang wong sing opo wah kudu terkepak nunggono ora diluwu prawate mututu ya sing sabar. Karang dek iki ya wong kaya kowe. Mbok menawa sapa jelai matane, wong mendino sing disawang wong lara terus sing kupinge sing dirumokke ku ya gero-gerone wong lara. Lan dia tok perawan ning niku niku mendino sing disawang wong lara tok ora ana wong waras. Sing diruwat kupinge wong gero-gero waduh mak. Waduh pak piye iki? Wah ini kurang jelek-jelek. Ya mungkin najeng ndak tersaken mutah ning Surya pasuryan njur rada erengmu. Kowe sing sabar. Natur sing apik. Senu, Bu, niki kula mbeta tiyang sepuh kula sakit. Ing pengangkah badhe kula ditepet teng mriki kersanipun saged kerumatan. Ya Usek, belum nonton. Nggih. Ngono wae. Ora usah. Oh, lah kok koyo ngono. Yu tembung jalu-salus karo saurane kuasa bentoro. Kuwi tanggane kok petok wit iki. Lah ora rampung nek koyo ngene iki malah wis ora men perkara. Ya sing sabar ndeni sak perkara. Gua nek wis ketemu dokter, nanti Pak, niki dan sebelum kula sakit. Oh nggih. Nggih. Dokter niku ya ora terus kesusu. Biasane sing gesek tawa-tawaan. Delok ning meja nulis-nulis. Kok ya ora le tandang. Wis sampean sing sabar.
oh dokter iki ndek kesel kaya kowe. Mungkin mau ni yo dokter niku nyusake kok ngono kulo ngarani niku. Mangger ketemu wong lho, ketemu wong lho dokter. Awet esuk jam 7 praktek kan nek sore jam 4 lara tok sing ketemu. Ora ana dokter ketamuran bintang film enggak. Ora ngono. Tubruk-tubruk. Mending diai sing teko ya ora kabeh gelok dintik kantonge rada kandel mulai pales wae bulane tesbeh nek wong dokter niku mesake pakaiane resik wek jungkatan etok ringsik bagus dokter niku. Mau saya hanya uripe beli uang lor. Kalau kau betul pulang dari dokter. Okay, nak berdatang terus gue lihat ni kan sudut kuping ni kau terus sebagai beli ngelangak dokter ni. Jadi betul tipe deh. Kambing ini. Gue opo. Grungok ke isine wetengmu. Iki mung mangan opo? Iku kok mentah. Oh, iki kadhal. Wis ngono, mangke pun weteng niku dituthuki. Mbok karo pipi. Kok dekpol niku nggawe petrek sing kekarat. Nah sekarang itu terus betul kok lindang di pain ini buat nulis ngeset orang sah sampai niku nusok nusok dokter niki kita ungu aku lalu kita lek lindang mari bon pinter pinter tak ragat ulang dulu nubat cepu waling mandi saat dulu pokoknya di nanti kita kudu mari ya mau tenen uang mari niku sing damel gusti boten dokter. Dokter niku lak nggih mung gawe dalan. Paringi Gusti Allah mari niku liwat dokter. Dadi Gusti Allah niku nek maringi kula panjenengan niku napa mawon mesti nganggo dalan, ora langsung dibuka langit. Gusti Allah maringi rezeki awake dhewe diparingi soto sawah, dudu garapi watun panen pari. Gusti Allah maringi duit awake dhewe dodol bakso ketening prapatan wayahe wong budal kerja dongorok dongorong mergo panas banter udan nurung teko bakso nentek akhire mule nggawa duit. Gusti Allah maringi mari nang wong lara ya liwat dokter dikari ukat. Gusti Allah maringi warna-warna iku mesti ana dalane, gak ono sing langsung saka langite. Ya Allah Gusti nyuwun beras telung karung blek saka langit nibani ndasmu. Ya ustahilan ya kaya jadi ini kustoya Gusti Allah wane-mane lucu. Pak Yai ngopo, mak kula niku sakit nggih. Niku lajeng tanglet, niku saking Gusti Allah ngopo saking mboten. Oh, lah kowe iki kok koyo ngono iki piye maksud? Mboten. Soale nembe mau padu kali tanggane, waktu iki dijamel kali tanggane. Ya ora nek ngono iki ya kabeh sama Gusti Allah. Ngono lho. Ora sane kono kok pikiranmu nek lara tandake. Dino ramari tambah kemenek. Nene betul mana? Nih tambah kemenek. Nene betul mana? Betul mana mana? Ya mati. Bung tambahnya kok ramari? Nene wong loro ni nene ramari lah mati tu. Wis kuno kui, wis kuno biasa. Tapi wis dunia ini tak ada singan. Nene wong loro ya biasa. Nene wong mati ya biasa. Wih ya tu mati mati. Nah ini kuburan ini sini mati tak nih. Rasa bingung.
Nek wong sugih ya biasa, wong biyen ya wong sugih. Nek ularan ya biasa, nek dapur kuwi ta. Biasa. Itu rasa bingung. Kula njenengan sedaya sing penting sak niki. Nyaket nek ati kalih Gusti Allah. Gak ono laku lampah ingkang sae kejawi namung nyaket dateng Gusti. Ane wong laku nang nyaket nang Gusti Allah niku mboten gampang. Mergo sering wong gak lur dalani. Mula sak derenge ya sing penting nyaket kalih Kanjeng. Ing kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Terus wallahu ghafurur rahim. Nek kowe seneng mek Gusti Allah kan golek Kanjeng Nabi dhisik. Manut nek Kanjeng Nabi nyakit mek Kanjeng Nabi. Lah iso dhewean. Wah kula mek langsung mawon. Langsung rokok ya. Besar. Udah nyakit mek Kanjeng Nabi. Lah nyakit Kanjeng Nabi cara lagi. Yang ini iki. Nenek nih selawatan bareng-bareng ini iki. Iso dadek no arti njuk cedak nek Kanjeng Nabi. Nek we cedak nek Kanjeng Nabi engke kali Gusti Kanjeng Nabi di cedak nek kali Gusti Allah. Amin. Kulo jek bodeng nek gak lara ngono ya. Muga-muga mantaring ana istiqomah. Amin. Gusti Kanjeng Nabi niku dawuh besok ning akhirat iku wong sing paling cedhak karo aku iku wong sing akeh dhewe lindungake. Waduh. Nek ge selawate sesek caket kalih Kanjeng. Kanjeng Nabi ning akhirat niku benjing kembali mboten karo wong sugih-sugih mergo Kanjeng Nabi pun donga. Allahumma ahyini miskina wa tawaffani miskina wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah Gusti, mugi gesang kula paringana gesang miskin. Ya Allah Gusti, mugi benjing nek pecah kula paringana pecah miskin. Ya Allah Gusti, kula teng akhirat mangke nyuwun paringana kempal kali tiang-tiang miskin. Allahumma amin. Kowe mlarat tos ge? Mlarat. Nek mlarat jeset bakale kumpul karo Kanjeng. Amin. Sugih apa mlarat? Mlarat. Pengen sugih apa pengen mlarat? Sugih. Ora ana dicamat. Karena pengen kumpul Kanjeng Nabi, nengke pengen suka. Wong suka itu sesuai dengan akhirat dibanding dengan karena wong melarat. Kaca em lebu swarga umpama pada lebu swarga, nanti kaca em 500 tahun. Umurmu es, umur kalau lima jangan 100, itu 500 itu. Helm takon. Kau yang Andri nang dokter itu loh. Telung jam rasanya harus keringetan kabeh sar muring-muring ya. Ngono-ngono andin lebus warga kok 500 tahun ini apa? Rekoso pak. Nggak ya. Mending sih beleng ngono ae. Caranya pi, imlarat iku. Jadi kibis sendiri ini setengah wektal kibis Sri Mustofa Rembang niku sareng ngaos kali bapak kula. Mbahmu wonten Jeporo duka napa acarane kula mboten tatoso kemutan. Lagi bisnis wedal niku lak dados anggota MPN yo soge lah nek dibanding kalih mbahmu niku memang petani biasa kok. Wong kula niku sering ditumpakne garu ya. Bapak niku nginjang-injang nek teng saben ngriku ngejak kula ndur kula ditumpakne garu sing digeret kalih niku lho. Sing disel kali meson niku. Niku nggih wayahe gak ilok iku. Na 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 na
nyanyek no ngono iku lek mlaku selendru selendru gak pecicilan iku dapur itu diselawati malah pecicilan ngono iku ya apa lu mending kebone izau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Mbahmun itu ngasar kali ke Besri. Mbahmun itu sanjangnya itu. Jadi niku nge, para rabu, ning swarga niku sing paling riyen mlebet, niku tiang sing melarat. Mula nek kula dibandingkan Pak ke Besri niku, mesti disik kula nek podo swarga ni. Wong sugih ke Besri kok. Menak, diuncai ke Besri. Enak-enak, ini dilalan ke Besri niku, pikanto wedal ingkang nginging. Ayo penak ta len jawab. Jawabe iki bisa gitu. Oke, keri-keri nek swarga ya menang ayam. Ni menen menen nggih panjen nggih mboten. Nang piye wong aran nek wong sugih niku mesti nggawa pirang-pirang kok. Nek cara wong niku lunga kaji sing menggawa salin tok kira-kira sak setel ngoten mawon niku begitu pemeriksaan teng bandara niku nyeng ngoten mawon mboten enten tetek kita titik mboten tapi nek sampean nggawa koper 30 ampun kita titik niku niku akhire niku koper disuweki niku enek narkobane tak gak iki wong kaji kok koper 40 niku kok siji dititi dudal-dudal ana cawor. Katok. Pemenang sika. Lu aneh meneh iku ana sing sangu sambel kacang sekilo. Piye iki masane kono gak iso nyekek opo piye? Ono kono warung sing enak-enak malah sambel kacang digowo bot-boti. Lu kok persis siji ini dibuka ini malah gelek layur. Wanai-wanai keper malah dibuka malah kompor. Astagfirullahaladzim. Ya akhirnya ini aku lah pemeriksaannya gedangon kancane wis dongkak motor mabur wis entuk rangsuman teh napa jus gula niku pengalaman nanti nembak motor mabur Semarang Jakarta ini ditawani ya nih sing raden ini ke pramugari nih teh apa jus pak nah gula jatah nanti yang gula niku mas maman mana maman Fatur Rahman nih dan Fatur Rahman nih saya jus nah ditarik pakai es apa enggak pak ya pakai es kalau enggak pakai es jus nanti jus ya pakai es nanti enggak pakai es jus iki wae nek. Wong wis jane ning motor mabur kono dhek sik ketakuran. Iku lho ibarate wong ning swarga ya kaya ngono kuwi. Ki mbiyen kok ndi ki mara sepo. Mbok ki apa? Kulo ki dolan kok. Iki iki le mumpet ki iki. Mbok ki apa? Iki ditong terus. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Allah ngono mulane musik pelarat ke apa sampean niku wis penake ngomong gawa apa piye ta malah nyatir roh tagak aku gak gawa apa-apa wis dik tuh ayo mlebu
tekan kono, waduh, alhamdulillah. Kok koyo ngono api iki opo iki? Yo, iki ganjaranane mbiyen awakmu, Dik. Diparingi kowe iki segem sabar iki lho, diparingi mlarat yo gak pernah gersah. Oh, ngono. Koyo ngene iki. Iya, api ini. Iki jane piro? Gak tuku. Wis mbiyen nek tuku sabar urip ning donya dipitnah lara marat ngono kuwi. Oh, ijole koyo ngene iki lho. Anak ngono aku pengen urip ning donya meneh, aku pengen nyuwun melarat meneh, lara nemen. Wah, ya amu. Sami uki sing ke suki-suki ni. Wis suki gak kang ngaji sisan. Gak duwe ibadah ngamal gak ono. Wis. Napa iku? Meneng ae. Wis, akhirnya keputusan terakhir mengingat menimbang akhirnya memutuskan bahwa si A dihukum di neraka 10 tahun. Karena sudah banyak saksi dan bukti yang sah menurut pengadilan. Oh. Wangir dilebok nang neraka. Jawab Bibi. Laula akhartani ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Nyuwun Gusti, mbok mangkiriyen kula mangsul keteng donya malih kula tak dados tiyang sing sreget ngaji ning ngiri. Kula ajeng nderek Kanjeng Nabi. Malaikate jawab, "Lho, kok bisa ta awakmu gak tau krungu ta? Kupingmu iku krungu ta gak? Dijak-jak yang ono yaene gak tau mangkat iku." Iya iya, ning pancen dadi nasibku kaya ngene. Ya wis, ngono. Neraka. Nek ngono iki aku biyen ya tau ngaji ning mangsa pisan. Wirae mergo ana kanca sing ngejak aku ya ora niat ngaji. Nanging aku arep mulih dhewe ora wani akhire aku ndeprok nang isor wit blimbing. Aku ngantuk ngerti-ngerti wis bar. Ngono iku. Ngono iku. Gusti Allah iku. Merintah nek malaikat iki gole ana nang terkono nek menawa ana wong sing duwe ngamal ora ketang sedhi. Diwalek karo malaikat niku. Iku rada pelik-pelik cara baterene wis karek petene yo. Iyo ngeli-ngeli. Nek wong iki lagi dijunjung yo. Gusti niki enten sing meli-meli niki. Enten ngamali suwidik niki. Biyen teng iso brimbing niki. Panjen estu benjing teng akhirat niku neraka sakmunten kanten kanthi angkatan niku sing do gadah iman niku sing mlebu neraka mergo panjen duwe dosa akhir gogoi kali Kanjeng Nabi enten sithik dintas enten sithik dintas nganti yang paling akhir niku piyambake yang engkang nate mawon dikir kali Gusti Allah maus tahlil terpaksa niki akhirnya dintaske gila kalau mau disebut ke dijelaki kali Syekh Abdul Rahman Nati Ba'i wasulusun yaktu nabi dunubi wa khotoya idom فَيَقُولُ اللَّهُ تَعَالَى لِلْمَلَائِكَةِ اذْهَبُوا فَزِنُوهُمْ فَيَقُولُونَ يَا رَبَّنَا وَجَدْنَاهُمْ مَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ وَوَجَدْنَا أَعْمَالَهُمْ مِنَ الذُّنُوبِ كَأَمْثَالِ الْجِبَالِ غَيْرَ أَنَّهُمْ يَشْهَدُونَ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَّسُولُ اللَّهِ
binjing teng akhirat niku saben-saben tiyang niku diparingi kitab. Kitab napa? Kitab catetan ngamale dhewek-dhewek. Kitab niki menurut keterangan setunggalipun hadis nimangkaken sahihna pun boten. Niku nek dibuka biak niku ambane bukune niku sak pendelengan. Sejauh mata memandang maksudnya. Ini kira-kira mamane sekilo. Berarti ambane niku sekilo. Iki mau ne ngomong ini, iki mau ne ngomong ini. Terus iki dicuatet itu apa ya. Akhir ditawake kali tiang ini. Iki dibuka. Nggih Gusti. Bener apa ora? Lha nyapeti malaikat kuwi ana sing salah apa ora? Ana sing mbok rumangsani ora nglakoni apa ora? Dititik kok siji. Nggih lha sedoyo Gusti. Nggih panjenengan kula gawean nggih koyo ngeten niki. Pripun iki? Akhire niku ternyata terakhir niku enten keselit. Catatan amal mung sak baris ya mbak nanti asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niki dicatet akhire pripun wa yaqulul haq wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasani bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Kitab lembaran ini ku dikendikake 99 lembar kebatan tak ngamal cocok kabe tur elek kabe nenek sak baris dia tahu sadar akhirnya Gusti Allah adkhiluhumul jannata bi rahmati berkait aja. Ya azal jawahirin ukud wa khulasat aksiri sinil wujud ma'adiku kakasiru walau ja'a di badril majhud wa wasifuka ajizun an hasri ma'awaita min khisalil karmi wal jud al-kaunu isharatu wa antal maqsud. Ya أشرف من نال المقام المحمود وجاءت رسل من قبلك لكنهم برفعتي والأولى لك شهود. Bila berapa namun nyuwun mawon ni kan paling tak aku lah nyuwun datang Gusti Allah mugi Allah mari nyono kajembaran dateng sinten mawon ingkang kersa rawuh wonten pengawasan mriki. Amin. Mboten kitang sepindah, mboten kitang teng mriki ngantuk, mboten kitang teng mriki mboten mireng ngaos. Ya Allah, mari ana benjing dados ahli swarga. Amin. Kok umpama tiyang sak menten iki wonten sing kudu mlebu neraka, kula mawon. Kula niki ras ikram kula kali umatipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya paringane dados bejo donya ngantos dumugi ngalam akhirat. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
doa. Wa barakatuh. Waalaikumsalam.